Assalamualaikum dulur, kalian tiga biare, moga-moga sehat kabe yo. Balik mana ini channel Sun ya dilaros. Kayak dilengen ta Sun lagi biakar iwiak ambi sambel tempong khas Banyuwangi dulur. Seweger iki mantep rasanya. Pertama-tama ya wis siap penuh iwiak ya dulur. Riko nganggo iwiak bareng terserah we Sun nganggo iwiak. Selengseng iki setengah kilo isi telau regone rolase 500. Biasane iku murah ya, biasane iku 10.000 setengah kilo, kadang sekilo 15.000. Wow. Ya wis sing manparan iki terusun biakar ning ndhuwur kompor ondele talenan gede gigi kek. Kadung reko kepengen biakar ning ndhuwur areng yo ing panparan, soale males wis ning kompor biayen. Terus iwake dijepit nganggo jepitan iwak gede gigi wis dilean. Genine iku aja gedhe-gedhe, wis genine cilik biayen meneh iwake iku mateng rata ing gosong ngendiku yo ro. Yo kudu sabar rada suwi matenge, tapi ing panparan. Sambil nunggu iwake ikuti biakar, isun gawe sambal tempong holong kayak biane dulur dalam entah. Biane ku ono kayak tomat utawa ranti, kadung nih Banyuwangi anggone ranti. Terus ono lobok cilik, ono terasai, uyah, roiko, gula, ambi, jeruk, jeruk sambal, jeruk limau. Asline dulur, nah iki kayak asline ku sambel tempongku kudune nganggo rantai sun rantine karimong sija ya wis akhire nganggo tomat kang cilik-cilik iku ing pan-pan we. Mari kita iku digerus holong ya. Digerus nah iki tomate jeruke iku dipinggirakan holong. Jadi kang digerus pertama iku lobok, terasi, uyah, roiko ambil gula. Terus ini arep riko biakar yo keneng, arep mentaan yo keneng wes terserah riko weh. Kita gerus sampai rotok halus. Nah kadang lopoke kita rotok halus kita gigai lepok kena weh rantine utawa tomate melu digerus ya. Lagi ono kang seneng iku sambele teksture kasar yo sing panparan. Ono kang sampe halus ketiku yo hing panparan terserah selera riko weh. Ketiku ya roh. Mari ketiku jeruk sambeleku diiris ya dulur. Isun mau siji hingun kabeakan nganggo separuh tok. Nah, terus ditukel dari loro maning. Ya wes terus diperes to di nah dipencet-pencet ketiki kayak terus diulet-ulet daken yang sambele. Ki tujuane ambune ku meneh seger dulur, wangi jeruke ku masyaallah. Kaduru aku pengen kang jeruke iku mambune nemen ya siji kabeh ning pan-pan wis. Iwiake dulur aja lali diwolak-walik, ya diwalik. Kadhe sen malike iku ping papat tok dulur. Dadi iki diwalik kang pertama, engko diwalik maning kedua, ketiga, keempat wis mateng wae ketiga. Iki iwake sengaja hingun bumboni dulur, tujuane mene rasa maniseku muncul songko iwake. Kadung di bumboni ku kurang seneng isun, makanya mau ditutulaken sambel tempong gitu ya roh. Kadung wis mateng kompore patenono terus geningno holong mene rada adem buru dicoplok soko panggangane. Wih kau dulur delengen tagi soker mantep enak weh. Wes cobanen weh. Suwon wis nonton video ini, ojo lali subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.